Kalajengaken adicara ingkang kaping 6 nuninggih Mauidhah Hasanah ingkang dipun aturaken Ibu Nyai Saroh. Sumangga kita dherekaken sesarengan Mauidhah Hasanah pengetan warsa enggal Hijriyah konjuk dumateng Ibu Nyai Saroh. Wekdal kula aturaken sumangga. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rahmanu ya Rahim, Allahumma nawwir qulubana wa jama'atina wa tulabina ala niyati sidqi wal qabul wa husnil amali wal ma'mul bijahi wa syafa'ati Rasul Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sya'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para habaib, para alim, para ulama, para kiai, para bunyai,
sesepuh bini sepuh ingkang kawula mulyakaken, dumateng para Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang tansah kawula mulyakaken, dumateng Ketua Yayasan Dota Solowo Abdul Jalil Khairatun Nujum, para panitia, ketua panitianipun ingkang kula hormati, teng para grup rebana ulil albab, suarane jling-jling karo jlong-jlong. Alhamdulillah, dinikmati Bu Gera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wonten ing dalu punika kita sedaya dipun paringi nikmat dhateng Allah Subhanahu wa taala, nikmatipun iman, sehingga kula niki Bu nggih percaya napa damelanipun, napa ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi nikmat kanthi kita niki syukur dhateng ngarsanipun Allah. Kita sampun syukur napa dereng? Pripun syukure? Hah? Alhamdulillahi rabbil alamin nggih. Kita diparingi nikmat dening Allah sehingga kula sedaya, kula panjenengan saged makempal wonten ing tlatah Semirejo nggih Bu. Kanthi kawontenan sehat wal afiat, mboten wonten sing pincang, mboten nah. Nah, bapake nggih seger Bu, buger, ibu-ibuke nggih do nyawang kula sebab ora tau pirsa. Banget ayune napa banget eleke Pakne. Alhamdulillah wonten dalu punika Allah pinaringan nikmatipun taufik hidayah serta inayahipun sehingga pakempalan kula lan panjenengan sedaya dipun paringi selamat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Shalawat mu'assalam mugi tansah katur dumateng junjunganipun Nabiullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang paring syafaat, paring pitulungan dumateng kawula lan panjenengan sedaya, sehingga Kanjeng Nabi niku Pak Bu maringi syafaat, boten pandang niku sugih, boten pandang niku miskin, boten pandang niku melarat, boten pandang ayu, boten pandang ganteng, boten pandang elek, boten pandang pejabat, pegawe nggih. Sedaya dipun paringi syafaat fid dini ilal akhirah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wonten ing dalu punika malam setunggal napa Bu? Bulan Muharram, Masya Allah Bu, wonten tanggal setunggal Muharram menika nggih wulan ingkang berkah, ingkang wonten bermakna, ingkang berfaedah, ingkang minulya. Mugi-mugi doanipun kula panjenengan sedaya menika dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sak putrane panjenengan, sak waya putune panjenengan dipun paringi kenikmatan tebih saking sedaya balak, musibah, cobaan, gangguan, malapetaka, kezaliman. Allahumma amin. Alhamdulillah, Masya Allah, nikmatipun Allah Bu nggih. Kawula niku Bu nggih
Teng priki niku wau mirsani dalane kok sae. Lenggak-lenggok kados teng kene jolong. Dalane apik sampai teng weteng niku gronjal-gronjal. Nggih diparingi sehat ngantos dumeka mriki. Alhamdulillah. Di malam tahun baru ini kula lan panjenengan sedaya yuswane saka tambah napa saya nom? Tambah napa nom, Pak? Tambah. Tambah tua napa tambah elek? Tambah elek. Nek tambah elek kira-kira jeh payu napa mboten? Hah? Mboten. Sing bapak-bapak ijeh payu ngono Bu. Aku ya percaya Pak nggih. Lah wong teng Quran dikandakna masna wa sulasa wa ruba entuk loro, entuk telu, entuk papat. Wah, bapake sing ibuke dak dibudar. Awas engko bojoku anggere tambah. Oke. Sing mriki, sing jokone kathah napa kedhik? Kathah. Perawane kathah napa kedhik? Hah? Kedhik, Bu? Masya Allah, perawan sedaya grup terbangane lemuni. Wong genah ya ibu-ibu wis rempang kaya aku kok diarani perawan. Nggih, Bu nggih. Saniki niku mboten nonton ibu-ibu ingkang sepuh mboten wonten. Sebab napa? Wedake siang, malam, esuk, sore, awan, bengi tumplek blek dadi siji diteplokno ning gone rai. Nggih napa mboten? Nek ibu-ibu wedake ya ana siang, malam, esuk, sore, awan, bengi. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge ngambah mlaku golek ngilmu, tumeka golek ngilmu nggih niku padha karo mlampahe niku tumeka pinuju swarganipun Gusti Allah. Jenengan saking dalem mau kanthi niat tolabul ilmi napa niat golek jajan Bu? Tolabul. Bapak-bapak niate golek tambah bojo apa teluru jajan? Bingung nyauri. Udah meneng Bu, hati-hati Bu nggih. Golek jajan apa tambah bojo Pak? Tambah bojo ya Allah Gusti. Wis muga-muga dijabahi Pak nggih. Tapi khusus sing duda. Sing jenengan mboten, soalnya mboten duda. Oh, ngoten ra kok enak men ibuke ngantek le nyawang menteleng kebangetan bunyaine. Oh, nggih apa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Saka ngomah diniati golek ngilmu sak jangkah wae ganjarane kathah 10 ganjaran apa meneh kula saking daerah mrika numpak mobil puterane mobil pirang ganjaran. Lah sing saking dalem kok mlampah ganjarane lumah-lumah kathah ka. Alhamdulillah. Nggih. Menika acaranipun santunan anak yatim dan duafa, terus menumbuhkan jiwa sosial bagi generasi muda. Lah niki Bu, kula salut tenggene pemuda mriki, anak buahe Pak Agus jos terbangane Pak Agus ya jling-jling biru karo putih. Alhamdulillah wonten wulan Muharram dipun paringi kenikmatan kemuliaan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nikmatipun tenggene wulan malam tanggal setunggal bulan Muharram Bu, Masya Allah kuatah banget peristiwanipun. Sampai nggih tiang Jawi, tiang Jawa aja ngantenan nok nggone wulan sura, aja mau mah nok wulan. Padahal sing paling jos niku tenggene wulan Muharram. Oh niku Bu. Nggih.
Lah sebab wis kadung dadi percayane aja kono balake teman. Ya ancen di Gusti Allah ya terus ngabulno ya diwehi balak kowe. Makane nek ndonga niku kudune sing sae. Nggih. Peristiwa wulan Muharram. Ora sah dak diduk, terbangane wis nolah-noleh. Nabi Adam ditampi tobate, Nabi Nuh selamat sanggeng banjire, Nabi Ibrahim selamat sanggeng genine. Aja ditaboi, aku wis muni kok. Kuping tah kuping iki. Nabi Ayub selamat saking cobane, Nabi Ibrahim selamat saking genine, Nabi Yakub selamat saking cobane, Nabi Nuh selamat saking banjire. Ya salawat Qamarun sidna Nabi Qamarun wa jami' sidna Nabi wa jami' Qamarun. Monggo Bu, saged apa mboten? Qamarun sidna Nabi Qamarun wa jami' sidna Nabi wa Qamarun ku rembulan Bu. Malam ini rembulannya gemerlap. Suarane apik pundi aku karo terbangan. Apik terbangan? Isin aku. Alhamdulillah dikai suara elek ya alhamdulillah, suara apik alhamdulillah. Wongku mensyukuri nikmate Allah Bu. Peristiwane tenggene wulan Muharram, Masya Allah, Nabi Adam dipun donke saking Gusti Allah. Ya mbake makan buah napa Bu? Makan buah poldi. Ya wis dirawehi aja dipangan. Diojo-ojoki setan ingkang mendo-mendo malaikat di Nabi Adam. Iki aku utusane Allah, panganan ora apa-apa, kowe nek gelem mangan iki mlebu ning ngene swargaku. Nabi Adam masa menolak sampai akhiripun kedua ketiga piyambake maem buah kholdi manggok tenggene tenggo. Makane dadi kala menjing tah napa Bu. Nek wong wedok Ibu Hawa langsung dilek dadi gunung lo. Nek tak cetakno kok sak akire grup rebana soalnya jen nom-nom. Tak cetakno meneh bapake wis guya-guyu, wis mudeng. Nggih napa mboten Pak? Ampun mengenges tok. Muni nggih langsung kompak. Angger ana gunung langsung kompak bapake nggih. Gumun aku. Nggih. Nabi Adam berdoa, ya Allah Gusti, kula nyuwun ya Allah, kula tobat Gusti. Fatubu ilallahi taubatan nasuha. Tobat samurni-murni. Wis tobat, wis ora bakal gawe meneh. Akhirnya Gusti Allah nampi tobat. Semanten ugi kula panjenengan sedaya nyuwun ngapura dhateng Allah dipun tampi. Amin Allahumma amin.
Mugi-mugi dosanipun kula lan panjenengan nekani pengajian wonten dalu punika dipun tampi dening Allah. Amin Allahumma amin. Nabi Ibrahim Bu dipun obong kalian raja Fir'aun ta Namrud ta napa? Namrud apa nyaprut? Sing kono Namrud, sing kene Fir'aun, sing kene nyaprut. Ambuh dipun bakar, genine dipun tumpuk-tumpuk sehingga kan Gusti Allah dawuh qul ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Gusti Allah dawuh ya Adam donga Nabi Ibrahim donga dhateng Allah. Akhirnya geni niku Bu boten panas malah dadekno Nabi Ibrahim dadi wajah ingkang ganteng kaya bapak-bapak ngeten iki. Senajan ireng ana manise, ana gulane. Nggih napa mboten, Pak? Wah, langsung kompak nggih. Padahal ngeniku gak payu neh, ya Bu nggih. Kompak pokoknya Pak, kompak kok korsine sing mburi jeh bolong ki nanti kabeh Pak. Enjing-enjing, wana enjing-enjing ngantene kompak kancen. Denger aku manggawa legging Bu nggih, terus aku konser nyanyi. Cocok napa cocok? Cocok. Nek kaya ngene iki ora cocok. Sebabe kaya napa? Kaya napa Pak? Kaya hantu. Lah nek sing katokan cekak nggo street blala iku apa? Iku Masya Allah bertobat balik maksi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten Pak? Bapake muni. Lah pripun wong bengi niki lagi tobaté sesuk balik maksiat. Maksiate. Maksiat dhisik apa tobat dhisik, Bu? Maksiat sik. Mosok leh. Wong nyatane ya sesuk ya maksiat kok. Sesuk santunan, Bu. Ana nek bar santunan apa, Pak? Mboten enten apa-apane. Awas engko nek kula nyurvei rene ana dangdutane. Aku ndonga karo Gusti Allah. Langsung sone mati kabeh. Amin Allahumma. Diamini wong akeh, Pak. Kowe ra sida ndelok klambi singlet karo kathok cekak. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng pun dibakar abune telas, kayune telas wis dadi abu. Nabi Ibrahim malah tambah kinclong. Lho, cuma tak obong kok malah ngono. Nah, berkah napa? Doanipun berkah doa dipun kabulaken dening Allah. Amin Allahumma amin. Nabi Nuh selamat saking banjire umate dijak lunga napa Bu? Nyembah karo Allah ya, mboten purun. Mesa ngengkel banyu saya tambah umate saya klelep sehingga sak putrane sak bojone ora selamat, sing selamat Nabi Nuh. Ya. Nggih napa mboten? Nek wis kaya ngono Nabi Yusuf nggih selamat saking penjara Nabi Yakub asale mripate niki mboten saged mirsani piyambakipun donga dhateng ngarsanipun Allah dipun kabulaken Allah saged mirsani. Niki nggih makanya bulan malam tanggal 1 Muharram niku Bu, Masya Allah nikmatis wadah banget niku. Fadilai nikmatipun boten saged napa niku dipun timbang
kenikmatanipun jenengan niku dungane sing kuatah tenggene wulan niki. Ngoten nggih Bu nggih. Bapak nggih ngoten, aja kok dungane ngene, ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah, kula tambah bojo setunggal malih ya Allah. Nek aku cara dadi ibu ngene, ya Allah Gusti kabulaken ya Allah garwanipun kula, anggenipun tambah bojo, tampi bojone sing sekira 60 tahun umure ya Allah. Amin Allahumma. Amin. Gathuk cocok napa mboten Pak? Ora cocok. Nek kira-kira sing 20 tahun cocok mboten Pak? Cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Subhanallah ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Malam bulan Asyura niku Bu nggih panjenengan maos hasbalah. Nah niki Bu sing kathah kados mekaten wau, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saged napa mboten? Saged. Cobi kula tak meneng genti jenengan, soalnya ndek mang aku muni selawatan jenengan delongop ae. Meneng ngeweh ae. Sing didelongop iki mbah bajuku, mbah suaraku. Suaraku napa bajuku, Bu? Ya Allah. Meneng ae Mas, aku tak ngrungokno Mas. Ayo Bu, hasbu. Alah sing kompak tah Pak. Bapak kok hasbunah. Ya Allah Gusti. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Amalan wulan muharram. Napa Bu? Amalan wulan adus tobat, salat tobat, silaturahim marang kiai, lunga ziarah wonten ing wali. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nomor setunggal napa Bu amalane Pak? Napa wau? Lali, ngeweh neh, plongok neh. Sing mbok delok niki napa tah Pak? Gumun kula. Nggih. Nek sing cilik ngoten dolanan HP. Aja ngewah-ngeweh Pak. Nggih untune iku lho ketok, kaya untuku Pak. Amalan wulan Muharram nomor setunggal adus. Nek orang denger adus bahasa Indonesiane niku mandi. Nek mboten ngertos mandi niku siram. Nek mboten ngertos siram napa malih? Gebyur. Nek mboten ngertos gebyur terus napa? Slulop. Bahasane niku kuatah Bu. Kados mangan Bu nggih. Kena dahar, makan, nyekek, dodol, badok, terus napa malih?
Basane masya Allah. Dadine wong ku ya ana paimo, paijan, paini, pairah, payem, painem, wonten. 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 Ya Allah ngapunten. Mangke teng daleme kula tak jenakno, nggih. Tak jenakno Siti Khalifah. Wis ngono ae. Asline paijan niku sae kok Bu. Wong niku arepe faizan. Wong beruntung. Cuman wong tuwa ilate pelo dadi pai. Jan wong tuwa iku nek elate pelo ya ngono. Pak Paijan. Padahal artine niku Pak Faizan. Wonten. Lha pundi piyantune? Masya Allah Pak wis tak dongakno bejo Pak nggih. Bejo donyane, bejo akhirate, amin Allahumma. Lah aku ya ora ngerti nek ana Pak Paijan. Sing penting kan artine apik. Paijan niku wong sing beruntung, Pak. Halo Pak Paijan. Fauzan nonton? Nonton padha wae maknane. Beruntung di bojo ayu. Beruntung omahe tingkat. Beruntung sesuk tuku mobil. Beruntung sesuk bojone dijak ning gone toko emas, ditukokno wis Bu, pengen nganggo emas sing pira? Engko renteng Bu, kawit to kene lepas kene lho Bu, mlakune dadi lencak-lencak ngene. Cacak napa mboten? Cacak sok ben digodhog karo malaikat. Amin Allahumma, ora amin. Langsung amin ku piye tah Bu? Ya Allah Gusti. Semi rejo. Anten jenenge semi. Anten ya rawuh wis semi-semilah tukulane apik iku oyote apik nggih napa mboten adus tobat nggih ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha wong sing iman tobatana marang Gusti Allah taubat sing temenanan kanthi madhep mantep ning ngene ati niat ingsun adus tobat biur mulai saka bun-bunan dipun gebyur. Nek adus niku macem-macem Bu. Ana adus napa? Jinabat. Cetha buke langsung adus jinabat ngono. Cetha nek bapak menengae berarti jalakan ibuke apa bapake? Bapake nek kepinuk Bu ibuke ngono. Nah aku muni ibuke apa bapake Bu? Bapake. Berarti ya padha dene. Pada dene napa mboten Pak? Nggih cocok berarti. Sing guru perbana ndonga mbok aja muni ngono leh Bu, aku iki durung kok. Aja sik golek ngelmu dhisik, aja ngeweh ngingeti aku isin aku mbok ingeti. Ana adus tobat, adus jinabat, adus wilada, adus napa malih? Ana adus haid, adus wis pokoknya pirang-pirang sing penting mangke dalu jam 12 malam kira-kira purun ngadus tobat keramas boten insya Allah masya Allah insya Allah aku berarti ora adus langsung mulai ke pengajian langsung kru keban cocok nek ngono ya rantuk ganjarane kanggone Gusti Allah rantuk ngilmune kanggone Gusti Allah nggih mulai dinti melekan Bu malam tanggal 1 bulan Muharram melekan wayah jam 12 engko adus lah aku nek di penyakit ki piye ndrodok gemeter malah mati alhamdulillah napa mboten meneng wedi mati Bu masya Allah wedi mati kok wedi mati ku piye Bu? Wong mati iku ora pandang nom, ora pandang tuwa, ora pandang ayu, ora pandang elek, ora pandang cilik, ora pandang tuwa. Suwayah-wayah Gusti Allah iku ngambil la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Ora entuk diolor, ora entuk dhisikno. Ya Allah Gusti, aku mati sok iki ae, aku durung roh anak putuku. Ora iso. Nggih, mati ku sawayah-wayah tergantung Gusti Allah. Nggih napa mboten? Pramila adus tobate Bu diniati sing temenanan madhep karo mantep nggih madhep mantep ternyati adus gebyur
mangke dalu jam pinten? Jam 12. Nah nek wedi ndredeg jane ndek wau sonten niku pun masuk tenggene wulan Muharram badhe asar. Mpun donga napa dereng? Donga akhir tahun. Mpun. Niki ana sing muni durung. Nek jenengan durung ya dipimpin Bapak Agus to, Pak. Bapak Agus wau mimpin mboten? Dereng. Ha ya wis kelewat ra wong iki wis bengi iki wis tahun napa wis awal tahun wis kari dandani neh awake diresiki dadi sing minulya akhlake dadi sing apik atine dita. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis tobat lagi nglakoni salat lan nek salate je bolong-bolong sampean awakmu jenengan dol tenggene Gusti Allah kira-kira payu apa mboten? Ora payu. Lah wong salate maghrib tok, subuhe ngunjukna kaya sing muni. Cocok nek ngono, Bu. Lho nek aku ngaku ae kok, Bu, wong jujur iku apik. Ning nek jujur iku kecemplung got apa kecemplung bale? Kecemplung ompreng. Sing ibu-ibu kecemplung bale aku, Bu, langsung kerukuban. Sing kana kecemplung ompreng kari godhog. Iwak entek apa? Mulai digodhog entek. Nggih. Jenengan nek beragama napa? Agamane napa? Islam. Jenengan nek agama Islam kudune nyata-nyata nomor 1 jenengan nglakoni salat. Alah radong neh. Jenengan nglakoni salat Isya pinten jumlahe Pakne? 8 rakaat, Pak. Nggih, ora kuat nek 8. Wong Kanjeng Nabi mawon diperintah kalih Allah kon salat 50 rakaat, balik munggah medun ketemu koncone. Kanjeng Nabi nek umatem mbok kon salat kok semono kira-kira kuat apa ora? Mboten Ki. Nek wis nglakoni salat Islam, salat es dawet apa es cendol apa es teh? Es teh banget bodone muni es teh. Ibu-ibu bodoh apa pinter coba? Es napa, Bu? Subuh ya Allah, Pak. Salat subuh kalih rakaat. Ya, nek wis salat subuh 2 rakaat ora bolong-bolong kejaba ana halangan. Nek bapak-bapak ora ana halangan, sing ana halangan mung ibu. Alasane bapak-bapak aku ana halangan nih. Halangane napa, bapak-bapak? Turu sing iki nyauri halangane bapak-bapak keselen, Bu. Keselen lapo? Keselen ning sawah apa keselen lunga dangdutan apa keselen pengajian? Keselen pengajian. Masya Allah, aku keselen ana pengajian. Ngono, Bu. Mula ana keselen saka pengajian. Nggih napa mboten? Keselen krungokno napa keselen linggih? Nek keselen linggih niki nggih tak bari mawon. Jam 12. Pak Agus nyuwun jam 12 piye, Pak? Mbok tambahi ora, Pak? Sing ditambahi apa sih, Bu? Ibu-ibu le nyari wong bunyai kok njaluk dana. Ora dana-dananan, Bu, iki, Bu. Wong judule wis santunan anak yatim dan duafa, menumbuhkan jiwa sosial bagi generasi muda. Iki nek cara artine aku iki aku kon ndongakno. Nek kon ndongakno iku jane mang mara ning nggonku nggawa gula kopi. Yen apa mboten? Ya masallallahu ala Muhammad. Nek wis nglakoni salat subuh, nglakoni salat salat napa? Deluhur. Mriki Pak Lurahe pundi? Mantuk. Ngunekno mercon, Pak.
berarti menghormati kula niku wau. Napa Pak? Ngoten. Ana nesune barang. Kenapa Pak? Ngoten. Wis kita tafsiri dengan husnudzon nggih, mboten suudzon tapi husnudzon nyana sing apik. Berarti lan nyumet iki menghormati karena ada pengajian banget suwenenge banget, gembirane banget ana hantune sing ngarep iki sampai disumetno dar. Amin Allahumma. Newe salat nglakoni salat salat napa Bu Pak? Salat asar 4 rakaat aja bolong-bolong, kudune salate sing sregep ndonga marang Gusti Allah sing temenanan ditundukna mantep tekan ati, insyaallah doane panjenengan dipun kabulaken Gusti. Amin Allahumma. Newe salat gendi salat salat napa? Maghrib salat ana sing muni bocor. Alasane neh aja kakean alasan nggih Bu nggih. Salate sing temen ora iso nglakoni salat sunnah wajib kudune dipun lampahi. Salat tobat mangke dalu salat tasbih, salat hajat, salat napa malih oleh kok akeh ngono mau salat hajat tapi wis rasa-rasa nggih napa mboten? Lho nggih, Masya Allah, salate kudune sing temen, ngibadahe temen, dongane temen, budgaene temen, ning awak ya kepenak, uripe kepenak, disawang ya enak. Nggih napa mboten? Nek wis ana tobat, wis ana salat, wis ana tobat, kudune tobaté sing temenanan, jana sing mabuk. Ngoten? Mboten nonton. Alhamdulillah. Mriki panci tak acung jempol kok. Semi rejo. Pokoke anggere tukul iku rejo terus. Amin Allahumma. Amin. Anak-anake tukulane ya rejo. Terbangane giras-giras sebabe kelambine nyolok. Nggih napa mboten? Suarane jos. Sesuk diundang ning ndi neh Bu kira-kira? Ning ndi Mas? Ning Demak arek Bu. Amin Allahumma. Wis ben diijabahi Allah, langsung mencolot ora kudus dhisik langsung Demak. Engko nek bar Demak diundang ning Kendal, bar ning Kendal diundang ning Jakarta, bar ning Jakarta langsung dilorot ning desa kene neh. Naik pangkat itu. Amin Allahumma ora amin. Nggih. Lajeng nomor 3 nipun silaturahim. Silaturahim wonten bulan Muharram, Masya Allah, subhanallah. Nggih, mara ning gone kiai nambakno putrane, Pak, putraku rewel niki pripun, Pak? Pak, putraku sekolah bodhone ngepol iki piye, Pak? Pak, putraku pelajarane kok entuk ndok iki piye, Pak? Putrane jenengan niku nek entuk ranking karo ora entuk ranking niku enak pundi? Enak entuk ranking, jenengan bangga. Bangga, saiki milih entuk ranking, pinter ngapusi wong tua. Ora entuk ranking, tapi bukti karo wong tua. Milih pundi? Milih kalih napa setunggal? Kalih-kalih nggih. Enak men. Milih pundi? Nomor kalih, jare wau milih entuk ranking. Ranking iku dienggo banggakan orang tua, bagakno anake. Wah, anakku entuk ranking 1. Ora perlu niku Bu nggih. Nek ndonga nomor 1, ya Allah paringana dados putra kula dados anak ingkang pinter. Ya Allah putra kula dados putra ingkang saleh salihah. Milih 1 napa loro? Milih Kang? Soalnya jenengan nyuwun ya Allah Gusti paringana putra kula pinter Gusti. Pinter nyolong, pinter ngapusi, pinter duraka, pinter wedoan, pinter mabukan,
Pinter napa? Jambret. Nek anak saleh salihah, pinter ngaji, pinter tahlil, pinter dakwah, pinter terbangan, pinter solawatan, iso ndongakno wong tuwa, bakal munggah swarga. Amin Allahumma. Enak napa enak? Enak. Duwe anak dididik dikok ning pesantren iku kepe. Lah makane niki Bu, Yayasan Dota Solowo niki mengelola program kegiatan sosial kados niki. Nomor kalih mengelola program pendidikan diniyah RTQ Raudhatu Taklimul Quran Nujumut Thalibin. Loh, TPQ-ne ning ngendi? TPQ-ne tenggene Desa Dadirejo. Tenggene kula TPQ-ne. Duwe afake teng mriki cekel Mas Agus. Makanya sekali-kali jenengan silaturahim wonten mrika. Nggih. RTQ ne tenggene kula nika santrine kula beto namung kedhi. Nek tak beto kabeh mangke niku cerewet-cereweti wong sak kampung kene soalnya kempriyat cilik-cilik niku. Mulai dari 2,5 tahun pun dititipke. Sampai 1 tahun ajeng dititipke kula mboten purun sebab bayarane mek sithik. Kira-kira nek aku muni ngoten niku salah napa salah? Salah. Sebab jenenge wong perjuangan, wong nulungi kudune kanthi ikhlas. Tapi nek wong tuane ora sadar, ora ndadekno, ora ikhlas. Nggih napa mboten? Cah cilik nika Bu, endi ya mau bocahe? Turu. Asmaul Husnane ngeter. Jenengan apal? Apal mboten? Hah? Iki apal, coba le dari apa? Hah? Kowe ngaji nok ndi, Gus? Kok kono iku ndi? Kono iki panggung kok. Nok masjid, coba sing mulang. Ngaji tenggene kula, Bu. Sing ora kerasan jebol, sing ora kerasan minggat. Sebab napa? Ngajine mbah dingel-ngel, mbah terai angil, mbah terai bocahe sing goblok. Gurune jeh galak sisan kaya kula ngeten iki. Kula ngeten iki galak napa alus? Masya Allah aluse kaya glepung. Amin Allahumma. Ya Allah, sembada karo wajahe napa karo roke, Bu? Wajahe ya Allah Gusti, tekan ngomah aku kok ora iso turu. Iki wau kula Bu saking dalem. Aku klobah engko nek disoting, bokongku sing tak ketokno. Bareng tak pikir teng panggung, nek bokongku sing tak ketokno ketoke saru. Nek wajahku sing tak ketokno aku wedi banget digebok karo malaikat. Sebabe napa nek dilebokno ning gone ngaten iki wis biasa dimasukno ning ngene. Yo iku kamu kok. Lah aku lemuni yu kok, berarti jenengan nyauri ya kamu. YouTube. Ning ndi nggone ha? Ning WC nggawa ha. Turu ngeloni ha. Manjanan ngeloni ha. Pacaran ngeloni ha. Terbangan ngeloni ha. Sholawatan karo mentelingi ha. Bapak-bapak ngaji karo ha. Tapi tak ingeti ora. Ibu-ibu nyekeli HP napa mboten? Mboten sebabe ngingeti mencoronge aku ndek ana tiba rembulan makbuak tekan kene dari daerah Perakitan sampai tekan kene. Sinten kula wau? Asmane kula niku Bu, kenalan nggih? Wau dereng kenal apa? Asmane kula niku wa hadhihi aqidatu mukhtasarah walil awami salatum muyassarah. Apal mboten? Piye mau? Kok apal? Muyassarah kok santrine kula sing blegedhek-blegedhek niku Bu. Niku percayalah ora lah Bu,
tahun 2013 ngantek tahun 2018 durung sampai tekan Quran. Mbah terai angel, mbah terai goblok, mbah terai gurune. Terai gurune lah kami. Jujur gurune itu berarti galak napa? Hah? Kegalakan. Lho jujur Bu, kegalakan. Kula niku mulang nek muni alif ora iso mangap, driji telu ora iso mlebu. Ha. Ora iso muni alif baleni elmen. Lah pripun ndek men kula ngajine Fatihah ping 20 kok enak men jaman saiki Fatihah siji ora dilanjut. Aku ngalih TP iki kono ben langsung tekan Quran. Teng mriki nggih ngoten. Hah? Sami. Ngaji ku golek sing apik, sing temen, sing fasih, sing daerah Pati niku terkenal Bu, teng pelosok, boten teng pelosok lah teng kota. Ngajine niku pilah-pilah. Aku ngaji ning kono bendang cepet tekan Quran. Aku ngaji ning kono bendang cepet-cepet. Lho onten Bu seperti itu Bu. Enten sing wis khataman Al-Qur'an mara tenggene kula Bu, wong tuane mara tenggene kula. Bu, larene kula niku pun khataman. Wonten malih larene kula niku pun khataman. Tapi kok takon maca iki kok ora karuan parake. Lho lek ngajekno kepiye? Ngaji ning nggonku ya terpaksa tak lara jilid senajan wis khatam Al-Qur'an. Oh ngono Bu, makanya ibu-ibu ngaji ning nggonku menawane ya wedi kededer. Urung-urung wis diceritani ngono. Wedi napa wedi Bu? Wedi. Masya Allah, putrane niku Bu nggih. Dinek-nek dimen-men nggih. Aja sampai napa Bu? Pengaruh kalih mboten enak. Pengaruh kareh masyarakat sing mabukan, minuman, judi, sembarang wis katut ngantek anake mulai-mulai wis ora kopenan, rupane ngantek galiteng besi sik wis ora kurus. Mpun napa malih mandek napa lanjut bapake wis ana sing ngantuk. Hah? Lanjut. Iya enak ra Pak jenengan karek ndelongop, aku sing mangap-mangap wae. Jam 12 siap, jam 3 siap are. Siap jagung biasa tapi kula lenggah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nempun silaturahim marang teng daleme para alim ulama. Terus napa wau? Ziarah wonten wulan Muharram kita ginakake lunga ziarah tenggene makamipun wali-wali. Tenggene wali Syekh Jangkung, tenggene wali Landeh, tenggene Mbah Madum, tenggene Mbah Mutamakin, terus nendine Mbah Indra, Mbah Ronggo, terus Mbah Sunan Ngerang, terus dineh terus ulama Pati. Terus niki le Bu, pundi nggih kok lali kula. Ya selali kalau tenggene ulama-ulama Pati niki di ziarahi. Insyaallah beto barokah, amin Allahumma amin. Barokahe kathah nggih. Kinten-kinten badhe ngeten niki purun ziarah napa mboten? Purun napa mboten? Kinten-kinten nek tak pimpin kula mlaku napa mlayu? Mlaku. Kira-kira nek ning kene njaluk pimpinan aku dijemput napa mboten? Mboten. Masyaallah, njaluk ora gelem jemput. Terus kula kan mara dhewe. Apik ngono. Ngojek, sing kana ngojek. Jarene aku mau wis diundang mau Idatul Hasanah Bunyai Sarah. Bunyai kok kan ngojek. Bunyai ku tumpakane ya pesawat, mobil Mercy apa Maxi? Maxi berarti rak sing dinggo. Senia apa senio? Senior rokok metu. Saya kakean rokok kedal kedul iki.
kesindir iki. Asem aku disindir. Allahumma sholli ala Muhammad. Santunan yatim piatu ngagem celak wonten ing soca maca surah Al-Ikhlas kaping 1000 ayo dang lakonono monggo selawatan hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Monggo ibu desalawat suara merdune ngene iki nek sing tok aku ndak ndahe Pak lah garwane kula sampai ngilangi lho garwane kula niku seneng kalih kula mboten raine kula Bu sing disenengi niku suarane kula nek mboten jenengan tangkleti kula korik Bu garwane kula niku menteleng iki sing korik iku sapa kira-kira sok bentok aku apa ora akhirnya malah entuk tenan amin Allahumma aku sing tak goleki niku Bu ya Allah Gusti paring ana kula gadah garwa sing godheken ya Allah kados tiyang Arab ya Allah sing pinter ya Allah alhamdulillah Bu terijabah Masya Allah amin Allahumma makanya aku nek ngingeti bapak-bapak sing resik jenggote aku gak seneng mergae sing tak seneng ini sing gede bapak-bapak iki wis guyu ngiklek iki sesuk malah bojoku cukuran napa Pak? Bapak-bapak ana sing ngeten Bu nek ngono aku yo ngingu godhek kok mbok menawa Bu Sarah rene aku seneng aku mas-mase sing terbangan langsung ngelirik aku raisin wis di anak telu iko anakku perawan-perawan kono nek gedheki ning kudune kowe kudune hafal alfiyah ping 50 kowe kudune hatam Quran ping 30 gampang napa angel gampang Al-Quran entok langsung alfiyah ping 50 alfiyah ning mburi kono nambah alfiyah alfiyah iku maknane apa ya Allah mlongok Pak iki sing dianak ning kene iki sinten iki ayo dipondhokno alfiyah kok ora ngerti alfu jamilun 1000 kebagu lane nek dianak wedok jenenge alfiyah di anak lanang jenenge alif wis jurusane sing penting jenenge anakku alif berarti 1000 kebagusan jenenge anakku wedok alif berarti 1000 amin Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad aku ngingeti tukang sone kawit dia mau Bu putar nguntar ya Allah mugi-mugi ora dadi ya Allah disoteng kate mangantek iki ya Allah ngantek kula niki Bu mripate kula ngantek bruwet perkara sinare niki langsung byuk rene sing bapak-bapak kono ketinggal aku peteng ketinggal galiteng sing ibu-ibu sing wedakane merah-merah ngantek sak-sak ditumplek-plek dadi siji dadine coklat-coklat ngantek gejone ra ketok sing ketok untune mringis nggih napa wau Bu amalan wulan Muharram maringi santunan Bu
as-shadaqatu daf'ul bala. Wong sing gelem sedekah iku bakal ngilangno bala. Makanya jenengan nek duwe putra kok goblok, jenengan sedekahi. Ya Allah, niat ingsun sedekahi adik Siti, sedekahi anakku Pasiyah, sedekahi anakku Ramijah. Wonten jenenge. Wonten sembarang kok wontenan niku piye le Bu? Mbok jenenganku sing apik ngono lho. Jeneng niku sing Seilena, lena lenggak. Jeneng saiki aja jiplaki ning kene napa? Google ora denger artine anggere jiplak mara nggone Kiai Pak, kula nyuwun barokah panjenengan putrane kula niki diasmani sinten, dipun paringi asma Kiai sesuai karo maknane, diberjanjeni, dislameti, didongani dadi bocah sing saleh salihah. Amin Allahumma amin. Bapak wis ngantuk? Ana sing muni pun, sing pun iki terbangane apa bapake? Bapake muni dereng. Ya wis dereng las pokoke. Atibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum hubbi ali wa qiraatil Qur'an. Kok Allah wongku hadis ya Allah terbangane kok ula-ula Gusti. Anak Bapak Agus. Ajarana tenggene putrane panjenengan teng tigang perkara nomor setunggal. Cinta tenggene Kanjeng seneng Kanjeng Nabi. Sholawatan, berjanji. Bid'ah napa bid'ah? Berkah napa bid'ah? Nek cara aku bid'ah. Berjanjian niku bid'ah. Lho, blangok. Bid'ah niku maknane napa? Melenceng. Bid'ah niku mengada-ada. Jawab mawon, ya bid'ah, bid'ah hasanah. Mengada-ada barang yang bagus. Ngono ya salah tangkap Bu jenengan. Bunyane ku piye lah? Berjanjian kok bid'ah. Bid'ah hasanah wonten lanjutane. Oh nggih. Jenengan dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganake berjanji, nganake tahlil, nganake sholawat, nganake ziarah. Oh ngoten. Bae di putra niku dipasrahno tenggene kiai, nek mboten saged didik dipasrahno teng kiai, dingajekno ning kiai untuk barokah jenengan ora bakal digebuk malaikat. Nek jenengan didik bocah sampeyan jenengan warai sinau mesti ngeyel napa mboten? Manasati napa mboten? Katimbang jenengan ngamuk sampeyan teng akhirat jenengan wamplangi karo malaikat. Nah, mending dipasrahno kiai. Wis boh kono aturan kiai, butuh digembleng kiai, digebuk kiai, tanggung jawabe kiai. Jenengan ora tanggung jawab wis, tanggung jenengan mah enak karo munggah swarga. Soale putrane jenengan pasrahno teng pondok dididik karo kiai, jenengan wis netral. Aja sentral iku rak pupuk pakan niku. Mulai anake wis gedhe sak cah STM iki ganteng saleh mulai iso ngaji Bismillahirrahmanirrahim. Iso maca bismillah ngantek ngelik-ngelik ngantek dleweran keringete apa mripate. Mboten keringete. Mboten. Bocahe dadi cah pinter, dadi cah saleh salehah, masya Allah. Wong tuane seneng apa mboten? Bangga. Anakku kalau pinter ngaji, kalau anake Bu Siti Tuminah,
pinter ngaji. Anake Bu Siti Solehah iku lho, wah ngajine pinter dipondokno. Anakku malah apa ora denger ndandeh. Masya Allah sing anake bodho nek wong tuane mati ning jero kubur diobong dibakar karo malaikat, anake plongak plongok ora iso maca Yasin, ora iso ndongakno, mek isine bali ing kuburan. Terus piye? Kalau pinter ana ahli kubur mulai ya mripate seneng omah ora gelem ndongakno. Nggih napa mboten? Malam Jumat mulai malam Jumat mulai tenggene napa? Tenggene ngomah delok keluargane ora ana sing ndongakno, malah dolu ngondang dolu ngome medang dolu ngojoge dolu ngomabu. Wes omahe dinggo diskonan, dinggo diskotik, wes goyang senggol kanan senggol kiri, maju bro. Wes kowe pokoke ajur kowe neng kuburan kari godhok. Salahe sapa? Salahe wong tuane apa salahe bocahe? Salahe wong tua ora iso dididik. Biaya pondok karo biaya STM berhenti Bu? STM biaya pondok mek sithik mlebu swarga, biaya STM mlebu ngendi Bu? Aku gak muni neraka, aku mau muni biaya STM mlebu swarga. Amin Allahumma. Ning kene swarga diparani karo malaikat Jibril. Mas Anang, Mas Ahmad, aku gekno mobil. Onten? Mboten nonton. Sekolah umum ya sekolah ning karo ngaji aja mung sekolah STM tok, ngaji ora tau. Wong tuane ae kalah karo zaman saiki Bu. Nggih napa mboten? Makanya kula gumun niki menumbuhkan jiwa sosial bagi generasi muda. Ada salah satu 7 golongan, salah satunya niku pemuda sing gelem ngurip-urip agamanipun Gusti Allah. Niki Bu, kados niki kula niki salut kalih Mas Bagus iki. Jenenge Mas Bagus sinten le? Tak tulis Bu. Mas Bagus Sidik Pamungkas, tak kira Mas Bagus sapa ngoten wonten pamungkase. Lah niki kula salut Bu. Wonten santunan duafa, wonten sesuk wonten khataman Quran. Taman Quran. Nggih napa mboten? Wonten doa napa ndongaake para arwah. Nah, panjenengan pun santunan dereng. Blongok. Panjenengan pun sedekah dereng. Blongok. Panjenengan pun nyawisi jajan dereng. Blongok. Panjenengan pun maem jajan dereng. Empun iku jajane ning ngarepe karo disambi karo ngingeti kula. Mboten napa-napa Pak, kula mboten krawehi. Wong iku mulut-mulutmu dhewe, ora mulut-mulutku, nggih. Nggih napa mboten? Nah, nggih. Aja nggoeman lunga santunan. Wong sing gelem sedekah iku bakal nolak balak. Oh ngoten nggih, paham nggih? Aja medit. Wong nek medit iku bakal dimediti kalian Gusti Allah. Wong ku sing lomo Bu, wong lomo iku Bu, panjenengan mboten ngertos Gusti Allah niku napa niku duwe rahasia. Wong sing gelem lomo, gelem sedekah, gelem aweh santunan, rezeki mboten kenyono-nyono. Ora ketok Bu. Nek jenengan kok duweni niat kene, aku tak sedekah, mbok menawa sesuk
tikelno 2 kali lipat 3 kali lipat ana rezeki makbrak ning ngarep omah ya ramung kan wong rezeki kuwi iso lewat saka panenane ora dipangan panenane ora kemu ning dipangan perutu buahe wit-witane delalah hawoh pirang teng mriki usum napa teng mriki usum napa Bu sate Aceh Acene diweki woh ngantek aki ngantek wite ngantek toklek Acene didol payula larang amin Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu sing mburi wis ngantuk napa dereng? Sampun? Sampun apa dereng? Mburi muni sampun, tengah muni dereng, ngarep dereng, pojokan kono jam 1. Kiat Bu jenengan jam 1. Kiat napa mboten? Kiat napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Maca sholawat sing akeh ora bakal nyempetno rezekine jenengan. Ngoten Bu nggih. Nah, maca istighfar sing akeh. Jaluk ngapura kalau Gusti. Maca sayyidul istighfar sing akeh. Mpun apal? Sayyidul istighfar mpun apal? Kowe apal ora Mas? Aja ngantuk ah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala atika sanatu abu laka bi ni'matika alayya fa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Apal? Ibu-ibu apal apa mboten? Mboten sakene Mas Bagus, sesuk diketekno ya Mas, Mbak, sesuk diketekke nggih. Tulisane mbon endike apal ta ora cah ganteng. Insyaallah, nek insyaallah iki tandane keset sinau. Lah piye insyaallah Nek ora muni insyaallah sesuk siap Bu aku mara ning gone Bu Sarah. Siap. Gampang tekan kene. Alhamdulillah nggih. Kula salut saking pemuda mriki iso seguyub, iso rame-rame, iso gelem nata panitiane ya dhewe, anak buahe dhewe, sing nggon terbangane dhewe, sing tukang napa maringi tukang maringi jajan nggih dhewe. Masya Allah, ngeten iki lho Bu, pemuda ngeten iki lho iso dijak seguyub. Di putra putri kados ngeten iki seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Seneng napa mboten Pak? Putrane pinter. Ora mung pinter bengkel, pinter ngaji, ngapusi. Pinter ngaji. Di putra pinter ngapusi seneng napa mboten? Mbok? Nah. Nek wis kados ngoten pesantunan bocah yatim piatu niku Bu, niku manasati napa mboten? Manasati napa mboten Bu? Yatim piatu niku gawe gasangkala, ning kudune sing ngemong kudune sabar. Nggih napa mboten? Nggih, pun diaturaken teng kene surah Al-Maun.
Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Ngeten iki ya dijawab Allah sebabnya Al-Qur aja menghardik. Menghardik iku napa le, Bu? Nek cara aku sih wis aja mupoh ngono ae. Aja mupoh, aja gawe napa? Gawe napa, Bu? Gawe marai bocah yatim. Nggih, bocah yatim niku seranti pak ranti mbok uripe niki sengsara. Isine bocah yatim piatu niki njaluk di napa, Bu? Diperhatekno. Mulane jenengan niku nek ngomong bocah yatim piatu kalih ngomong putrane aja beda kasih. Nggih, disayang siji sayang kabeh, sangoni siji sangoni kabeh, sekolahno siji sekolahno kabeh, digolekno ngelmu siji golekno ngelmu aja dibeda-bedano. Alah ora anak kowe kok wis sekolahnya cukup SD, anakku tak tingkatno sarjana S3, S teler, S teh, S wol, es krim. Boten pareng nggih, panjenengan bakal iso mlebu swarga berkalantaran bocah yatim jenengan diangkat. Amin Allahumma. Wis ngantuk? Mpun. Nek mpun tak bari. Terakhir, wong lanang kudune aweh nafkah keluargane sing luweh, aja kaya biasane. Biasane dikai dhuwit mek 1000, bulan Muharram, bulan Asyura dikai dhuwit sing luweh saka 1000. Dadi pira, Bu? Dadi 1 juta. Nggih, 1000 dadi 1 juta. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek aweh nafkah garwane kudune sing luweh ka, aja kaya biasa. Ngoten Pak nggih. Wong sing kota ngoten lho Bu, aja desa lipen, lipstik. Lipstike ana lipstik Innova. Wonten Bu? Napa lipstike mereke? Marbel, Wardah, hodel-hodel, geder-gender. Wes kari bergedel nyambunge. Wedake siang malam tumplek blek. Wajah cemerlang iku karo wedak napa karo banyu wudu? Karo banyu senajan rupaku elek aku payu tekan kene iso mbok sawang. Amin Allahumma amin. Sing mburi ki guyu-guyu ngincar-ngincar kadolanan HP wong iku. Tukang sone iki mburi ora iso ngingeti raiku, ora iku madheprana. Ingetane sing diingeti namung gegerku. Alhamdulillah aku iso madheprana nyawang bapak-bapak, ibu-ibu diwehi soco ingkang sehat seger buger iso mendeleng. Amin Allahumma. Nggih. 2 bulan di kandungan terus wafat ayahandanya. Daun gajah dilahirkan yatim dengan kakeknya, sesuai adat yang ada disusui Halimah. Usianya ibu tercinta, inilah kisah sang Rasul yang telah suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang telah suka duka, yang telah suka duka, yang telah suka duka. Rohatil antayaru tasdu. Ayo Pak Ibu sakit badan. Wabari kun nuri abdu ma'ani ahmad.
Kanjeng Nabi berjuang digasangi kletong, digasangi ri, tetap napa sabar. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah itu bersama orang yang sabar, Bu. Sampai Kanjeng Nabi berjuang digasangi ri, digasangi kletong ngantek diteplak wae, ora misah, ora ngamuk Nek kira-kira kula jenengan ngeten iki sabar napa mboten? Sabar napa mboten? Ora percaya. Tetep kowe balas dendam titeni sesuk nek tak gawakno bandul kowe tak isekno ning wetengem. Sing teng mriki nggih wonten sing ngaten. Mboten nonton teng mriki tak acung jempol. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Sampun jam 12. Mpun apa? Enak muni dereng. Perjuangan niku Bu nggih butuh pengorbanan. Kados ngeten iki generasi pemuda niki oyang-oyang korsine ngantek ditata ngantek marik-marik memburi, malah klawang-klawang ora ana sing ngenggoni. Amin Allahumma. Sing wedoke kathah banget. Pak, Masya Allah wis turu. Bu, jeh kompak. Sing jalukan ibuke apa bapake? Ibuke, suarane jeh banter. Nyun sewu Bu nggih. Saderenge kula mriki niki kula mimpi Bu. Tenggene jamaah tiang niku ngagem putih-putih, ngagem jubah. Teng mriku kula diundang tiang boten tak dikenal. Nduk mrene ya, Nduk. Kula mara. Linggih nduk ning kursi, tulung ika pimpinan. Sing tak pimpin napa? Kula bingung. Ora iso berjanjenono. Nah, saniki kula ngajak ibu-ibu terakhir niki tak tutup kanthi tolaal. Jaren ibu-ibu wau dereng napa wau? Dereng sedekah engko nek ana kaleng mubeng kudune gelem soda. Metune kacer apa gedebuk? Klonthing apa gedebuk? Ora wani ngomong, Pak. Bapak, klonthing apa gedebuk? Gedebuk. Meneng apa ngoceh? Meneng apa ngoceh? Sing mlebu kaleng iku lho Pak, meneng apa ngoceh? Meneng apa ngoceh Bu? Jenengan muni meneng lho Bu. Muni meneng jenengan disaksani malaikat atit raqib lho Pak. Lek muni meneng dek. Nek meneng berarti engko lembarane abang. Satu saya siap. Ayo dompete ditokno. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu kalau jak ngadeg sholawatan srokolan mugi-mugi ditemoni karo para waliullah derek sholawatan. Monggo Bu, Pak. Ayo aja ndoprak ae penggaweane. Allahumma sholli ala Muhammad. Bi salam alaika ya Rasul. Salam alaika.
صلوات الله عليك طلع البدر علينا بثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي طلع البدر علينا بثنية وداعي وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا رسول الله أهلا بك النبي كان يسعد وبجاهه إلهي جد وبلغ لما قصى طلع علينا يا سليم وداعي وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي مرحبا يا نور العين مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا أنت غفار الخطايا والذنوب بالموبقات أنت ستر المساوي ومقيم العسرات صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله صلى عليه وسلم يا حبيب الله صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله وامحو عنا السيئات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Cekap semanten ingkang kaula aturaken dumateng Bapak Ibu sedaya, mugi-mugi wonten ing dalu punika kita sedaya pikantuk ilmu ingkang barokah, amin Allahumma. Dipun paringi ilmu ingkang manfaat, amin Allahumma. Ngilmune lumeber dumateng putra-putrinipun, amin Allahumma. Dipun ridhoi dening Allah, amin Allahumma. Amin ya rabbal Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurumatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurumatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Kula matur nuwun sanget saged rawuh wonten mriki. Dan matur suwun sanget dumateng para bapak ibu ingkang sampun padhi ngantuk nggih. Kula akhiri menawi wonten kalepatan kaula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.